Ngendikaken kana ponakan kah? Nok, Ibu Bibi. Aduh Ibu Bibi, ngerasakan kangelan gawa wetengan Ibu Bibi. Iya sayang sabar. Men awas bawa ketiba awas. Aduh. Ibu Bibi. Rama. Sungkem juga. Sangkan paraning dumati Keraton semono indah, keraton semono mewah. Sapa wonge kang ora kagum ndeleng keraton ketretes dening Mas Inten berlian, nanging sayang kaya rumah sakit. Panghunine sambate kaya gerantang. Dedonga marang Yang Maha Kuasa antara urip lan pati. Gara-gara anak isun kawunganten setega kuwen sira nyakiti ramah kawunganten
Rama keceluk putrane Prabu Jayadewata, keceluk Rama putrane Prabu Siliwangi, kang patutan kelawan Kentring Manik Mayangaru. Rama Prabu Siliwangi wong kang penuh wibawa. Rama Prabu Jayadewata wis dadi sesembahan, nanging tumiba marang sira sebagai putu gawe wirang ing Rama. Ya Betara, ampura Kakang Surasoha, bok menawa Dewi Kencana Wulung ikut campur, tapi sing salerese sing sebenarnya sampean aja nyalah kakang kawung anten kakang. Bahkan sampean kudu prihatin delengakan keturunan kakang. Kaya nangis sejeruning batin, kaya sedih maning atine. Ibu artina sareng mapayapis, minangkane sumur mangeti aja lali selawase. Aduh ampura kawung anten Rama. Pokat wis dadi garis takdir uripe dirine kawung anten Rama. Apa boleh bisa diubah kelawan keyakinan atine Rama bisa nerima ning kenyataan tanpa nyalakaken ning keadaan Rama. Baka wong Islam ku akeh ora bener rek. Duwe rabi luwih sing loro sunahe nabine. Kun ku beli bener. Baka ngomong sunah nabi kudu tingkah lakune kaya nabine. Arep kawin maning permisi ning garwah kang tua. Lamun ora direstui, ora perlu kawin maning. Sarip Hidayatullah masih sedulur, nanging gawe kekir gumentur mencoreng nama baiknya Rama. Nduk wirang Rama ari wong rumah tangga iku nduk siraku julukane estri. Es iku adem, tri iku teluk. Wong wadon bisane adem telu perkara nduk. Disandangi, nyanding, disandung. Barang wis meteng ditinggal. Wali gelo, wali edan, Sesarip Hidayatullah biadab. Ampun Rama. Kakang, jare kasing aran takdir belum bisa dibungkuk. Kari ikhlasakan baik keadaan kaya kene. Sampean kedah ngalah karo keturunan kakang. Sarung mama yang kipai geding yang hormati aja lali mama yang api segeding kang bayari abad tarli bos pokok sareng apa yapsi geding minang
minangkane bos bawang mamai abdi bos bawang waktu arep kawin wisun suwanti-wanti marang kawunganten rehning kawunganten cucune Rama Prabu Jayadewata termasuk Sarip Hidayatullah cucune Rama Prabu Jayadewata orang mengharapkan tapi kawunganten demen Rama. Ibu Bibi. Iya sih. Aja nangis. Aja nangis sayang. Tolong Ibu Bibi. Redakan emosi yang Kanjeng Rama. Iya. Priwen kudu bisa nerima keadaan kawunganten Ibu Bibi. Aja khawatir loh. Ibu Bibi sih bakal bantu awak. Kakang Surosoha ibarat nasi sudah menjadi bubur kakang. Kejadian kin bisa diulang maning kakang. Mantak apa sampean sing dadi wong tua ngalah karo keturunan kakang. Rayi Kula kakang aja mencampuri urusan si kakang. Wajiban si kakang kanggo ngajar anak isun sing ora nurut. ampun Rama. Rama sering ngomong ridone yang jagat nata gumantung ridone wong tua, murkane yang jagat nata gumantung murkane wong mamai tua. Nabila minangkane bos kayu dewe mamai Nabila minangkane bos kayu dewe kang ditembang sering mas mundine keding nok ipomot minangkane sing bayari aja lali mas Dudu baik kawunganten pengen nentang apa sing dadi kehendak Kanjeng Rama. Anak yang ning lebakan Rama kudu bisa nerima ning kenyataan bahwa kawunganten wis duwe kandungan. Cucune Rama. Dipencet pe dipencet. Ibu Bibi. Keceluk wong ai Islam Sarip Hidayah. Keceluk Dewan Wali endi janji-janjine sirangan dika tumbal wilayuda diharapkan di pangkuanmu, sorban swidak depa diharapkan ning pangkuanmu. Janji bohong. Sarip Hidayatullah manusia kang tukang rayu ning wong wadon. Beli cukup sira bae wadone. Oleh pila sira metenge? Wis oleh mulu Rama. Ya betara dewa aku. Kakang Surosoha, bakal pendapatnya sampean kaya konon kongkon gogorakan kandungan berarti tandanya sampean bersayang karo anak kakang. Memang iya karena saya anak orang nurut ning wong tua. Kang rongokaken ari sing aran anak mah diuripi ya urip dipateni ya mati. Toli sampean ku aja kegila-gila temen lagi satu hewan gak beli tega mangsaning anaknya kok kenang apa sampean tega nih darah dagingnya Gara-gara nakal ponakan sira didikane sira. maksudnya Gara-gara nurut wong tua. Gara-gara didikane sira. mamai no kapsa aja lali selawasen ayai kerang banyu bening ayai kerang banyu bening kang hormati aja lali bapak tani abad tali minangkane bos bokong dewe
Mas Bokong kang hormati Noki putih gede aja lali masudine kang hormati ajelok digaweng lamun sareng mamayagi pai kang ngedi maka penjari kawungan mohon ning Rama kantungan sepira dure pendemen sepira jarone Rama lamun tinggal aku na kawungan salah pangapura Rama tapi lamun diri na kawungan kau kan bisa karo sing dari sedandingan ampun Rama kayaknya orang sanggup Rama ora perlu sira sambate kaya girantang banyu matane kumajakan rintian supaya belas kasihan Rama marang sira sempet-sempet kaya beli kue Mama Udini kedingkang hormati Rama idu kang wis tuni